Slamet Oreng, pangestumu apik to. Slamet Gong, pangestumu apik. Oh. Kok gabres mangan kikil. Apa? Mangan kikil. Ha. Iki sing kagungan najat ki dasare yo penjual sate kambing. Nek kira-kira sate kambing paling tok senengi apa nih, Gong? Wah, ayo. Aku ki nek tuku nek ora ndas. Tongseng kepala, otak. Waduh. Larang lho kuwi. Ya wis liyane. Lho. Kita kok muni larang kok ya wis liyane. Hasile ya kuwi ning gandeng ditecupat. Ayo. Sate we. Sate iki ya lumayan regane. Kikil nggon kuku. Wis ki genah murah wis to, tur mambu kae mesti. Jijiki ora omongan kok sak penake dhewe. Lah kok iso ngono? Iki penjane Pak Wahyono. Ya kuwi mengeti nyandi kang ibu. Nyandi? Heeh, 1000. Dinane nek tumrap Kyai Jawa tegese nyandi. Karo panjenengane uga mengeti 10 taun sedane Kang Rama ya kuwi Bapa Simbah Marga Utama. Pejuang penjual sate. Jaman semono isih pikulan kuwi kelingan to, Gong. Wah, kuwi paling enak tenan. Mula nek golek jajanan ning wayang ning nggon tontonan ketoprak apa wayang apa ludruk apa-apa anggono sate kambing pikulan kae. Wah, wis luar biasa enake, Tru. Elok ya, Gong. Ha iya. Empuk tur ya sing dodol mesti tuwa telaten kae. Iya. Ya kenjene Bapak Bapa Margono mbiyen critane sore mau aku diceritani nek jeneng dodol ki mikul pikulane nganti munggah tekan sami galuh kono. Kuat lho, Gong. Wong biyen aku percaya. Wong biyen ki rasa dadak ditaker kaya ngono. Ning wis ketok kok. Arep wis sepuh ning otot-otote isih kuat. Mergo wong biyen ki gampang tapa brata. Kok gampang tapa brata? Tegese gampang mlaku, gampang prihatin. Mbah Marga Utama kuwi dodol sate munggah sami galuh. Heeh. Saiki rasa dadak dodol rasa mikul wis to. Wis semene iki wis to. Penabuh iki kon munggah sami galuh, ra memeng. Sengara gelem ya, sengara gelem saiki soalé wong ki do dimanjakan dengan teknologi. Kayane wong biyen ki saisih macul, sedina dek tanpa leren mulai isih mlaku sinambi nembang-nembang ora krasa mongko kirimane telat sedina poso, sedina nyambut gawe. Kuwi neter karo kekuatan jiwa raga. Mula wong biyen isih nyapu latar, omongane isih cetha. Ngono ya. Iya. Saiki wong umur 50 wis gendandapan bingung keweden le modar. Heeh. Wis. Ya ning bener tenan kok ya. Ah iya kok ya. Ning biyen wong biyen ki ya ngerokok ning diimbangi olahraga. Macul ning sawah, ning Tegal, gawe apa-apa dhewe, gawe lincake negor empring. Disisiki dhewe saben dina diplathoki dhewe, dipaku dhewe, dadi lincak nggo turun dhewe. Heeh. Wong saiki ora, tuku lincah ya nyenyange ndase atos. Lincah rega 45 ling nyang, nek entuk 15, ayo sing ora entuk. Iya ya, Gong. Wah, saiki wong saiki kejem-kejem kok, Tru. Ya pancen ya ngono tenan. Mulane kuwi ana wong pamer sumbar, wau ampuh. Wah, wis ora bakal kuwi mung omongan. Nek wong biyen pancen tak percaya, mula wong biyen ki mungsuhe mimes wong biyen ki. Ha iya. Wis umur 120 jaman londo isih urip, sik enom, gelut tenan kaloro ndra. Ya petel-petelan tenan. Lha ya digdaya tenan. Oh iya ya, Kong. Saiki ngono. Ni kendel kroyokan. Ha iya. Wis mulai jamane milenial kaya le. Ha iya, apa-apa arepe nganggo wis mangan ya ora gelem liwet. Meng lebokke ning apa terus jenenge terus? Ambo ora ngerti aku. Dispenser. Dispenser ki banyu. Mesin cuci. Beras kalau bagi mesin cuci apa? Mususi. Atene klambine gluput anu sego beras kaya mengau numpangke kari mecetek ngono nek mateng jeglek dhewe klek. Kuwi meng ringan lho. Nek wong biyen ibu-ibu wis tuwa wae nganggo teken kluthuk mlaku rekoso mbukaki ketel. Umep burung ya. Wah, nek cah saiki ora. Cecuk.
Mateng kae wisan, wis ra menyat saka kenggonan. Nggodhok wedange biyen ditileki. Heeh. Saiki mung kari ngenteni suarane. Kari mateni. Ya ta, keset-keset ta marai keset ta. Bener. Pancen ya bener. Penabuh wae ngono. Weh. Penabuh mbiyen ki muni munggah sami galuh, aku ngalami tro bapakku dalang. Heeh. Munggah sami galuh kuwi pitunta ontel kae. Ngik tekan gone modar. Wis keplek-keplek isih kon nabuh, weh kuat. Iya ya. Heeh. Ana penabuh saiki do aleman. Heeh. Tekan gone numpak mobil, numpak motor. Ha iya. Tekan gone madang. Bar madang nabuh. Engko nek jam 10 wedange ra metu terus asat po ya. Ayo wis sekarang yo jamane. Saiki zaman penuh kemanjaan. Iya, zamane mung memanjakan masyarakat, memanjakan menungso, ora gelem piye-piye. Bakul sate wae ngono. Lho, iki malah ngenani. Ora ngenani nyata kok. Bakul sate iki mbiyen Pak Marga Utama iki sing tangane kiwa benake sate, tangan tengen ngepeti. Monggo kowe njajal, cekelono kepet, ngepetono gareng 5 menit, keju tangane. Ora kuat wong atusan sik tuku bit karo benake tangane kene benake bit 2 kali pekerjaan. Saiki kipas angin. Ha ta? Ha iya. Kipas angin kae kabel depke nang nggon panggangan sate terus di ngaring-ngering ngono kae. Wong ngulek bumbuhe saiki beda mbiyen nggo tangan, nganggo muntuh kae bumbu pirang-pirang oke banget nganggo muntuh ora pegel. Saiki blender. Beda ta? Ha iya ya. Ya pancen bener. Wong mbiyen adus nimba, saiki sanyo. Wah ya undakane dhewe-dhewe ya. Wong mbiyen lunga ngepit, saiki pit kai mesin. Jenenge motor. Mengkari ngegas karo tenguk-tenguk, otote ora obah. Mula wong saiki kebanyakan lagi umur 50, 51, 55, wis ngendi sing ginjel, endi sing kencing manis, endi sing kencing pahit. Kencing pahit ki ra ono, Gong. Ono. Iya, ya pancen. Mula awakku lena diobahke. Ora ketang sedina mlaku, mrono mrene ngopo to ngopo. Nendangi tanggane upamane. Aku jenenge ora olahraga ning gawe kisruh senengane. Ya bener pancen ya bener kok. Saiki ya wajib kudu tetep awake dijaga ya, Tru. Iya. Kaya kanca-kanca ki sing nyambut gawe bengi awan turu nyambut gawe nek ana kesempatan iso melek sore wis tutuk le. Turu ya mlaku-mlaku. Heeh. Ngalor ngidul ngubengi omah utawa mlayu-mlayu lari-lari kecil mergo umur 45 munggahke ora diwenangake mlayu-mlayu. Sing nganti dipeksa kuwi ora kena. Ning cukup jalan kaki wis memacu pergi bekerjanya jantung supaya tetap sehat. Heeh. Kaya maam sate kambing ngene iki nek duwe penyakit darah tinggi ya aja pisan-pisan. Mergo sate kambing iki mengunggahke darah. Oh, aja pisan-pisan tenan aja nyoba. Mula aku mau ditawani cengkleng ya mboten mawon matur nuwun. Mergo aku nek mangan iki terus ndasku sing mburi iki cenut. Kuwi ora darah tinggi rek, abu. Utek kok abuh ki lho. Mergane kekebakan getih dadi ya kuwi setengah darah tinggi. Heeh. Ya karo tembang iki, Reng. Ayo, nembang apa, Tru? Manut. Nyuwun pambiyantune Mbak Agnes. Oh iya, Agnes Yanandasari Nuring Tias. Heeh. Mbak Agnes ben nembang klasik ya. Ayo aku ya tak perencah-perencar kok terus saiki. Sing kulino nembang klasik tak kon nembang sing modern, sing kulino nembang modern tak kon nembang klasik, sing kulino nembang klasik tak kon turu. Ayo. Supaya iso tenang. Heeh. Iya. Tok kon nembang apa? Ayo sak kepenake wae rasa dadak sing werna-werna, pokoke sing kepenak. Ya. Aku kok kangen karo Sinom Parijata, suwe banget ora metu. Ora pegel kok suwe banget ora metu. Antil mencelat lho. Tegese iki ora diunekke ngono lho. Wah, mbok disebul. Sebul-sebul ora. Pelok ya, Tru? Ya. Engko gek Mbak Orisa sing meteng kuwi. Heeh. Iki wis arep cuti ketoke ning storine wis pamit-pamit kok.
Iya, pamit terus sinden-sinden cecere. Kita Ya ngenteni nganti anake lahir. ya ora apa-apa. Saake aku jane ya wis ora tegel ndelok le mlaku edang-edong. Iya. Mesok dipakani iwak wedhus mau. Sapa? Wong meteng ki ora entuk mangan iwak wedhus. Oh. Sing marai sehat. Wak kire. Tantil mencrat kowe ora. Wong kok senengane kok kaya ngono kuwi tumrap agamane awake dhewe ora kena. Aku ora. Aku mung bedati. Bedati dengkulmu melocot kuwi ora. Ya mangga. Neno neno neno. Ya, karo nglaras gamelan ya, Tru. Aja kaget karang ya. Ango. Apa? Memanismu ango jiwat. Ya, wah. Ayo sinom ki anu memasyarakat. Seniman sing wadon seniwati kayane mesti mlumpuk. Wah, mangkate bareng tur dasare sasine sasi rame. Mangkat boncengan sing kakung pengendang sing putri sinden umpamane. Ha iya. Buayaran bareng tekan omah amplope dibuka bareng. Kosong. Kapusan. Ayo krungu kabar ngendi-endi wis udan ki rasane ayem meneh kok kene dhewe urung ya, Tru. Nunggu giliran ora ya Gusti iki mesti paring berkah karo umate wis ora usah kuwatir. Udan. Nek ana udan nek wayangan becek. Ha to kok. Ha iya malah ora ana sing delok ya wis ben jadwale awake dhewe rampung sik ya, Tru. Ha iya. Le rampung akhir Desember. Wah kesuwen banget wis lak lemah-lemah do rengko, tanduran-tanduran do mati. Kali-kali do asat. Oh
tanpa acur mumurti tekate dipanah di apa entekke terus wis arep paring aku krungu sinampu jan maremku ora jama-jama. Ya. Matur sembah nuwun ya Mbak Agnesia Nandasari. Ha. Ayo Reng, genti sik meteng ndak selak cuti. Ya. Sik meteng ndak selak cuti ora. Nembang sa. Nggih. Ya, ya. Jumeneng. Ayo. Mboten sa. Ngopo? Lho kok piye ta kok? Kan gede banget ya. Ora apa-apa kok, aku kepengin nyawang wetengmu ya. Nggih. Yo gawe. Ora apa-apa, yo. Iya. Pelen terus. Wong meteng kok disawang kok apa ya terus. Ha iya. Nah, kowe ana sing melokke mesake, mulane gek prei. Nang omahke tenguk-tenguk karo ngelus-elus anake malah dijak nyambut gawe ora. Iya. Nyambut gawe liyane. Bismillah Mbah Buyut jare bapake. Becak wong apa. Nyambut gawe kok kon becak kene. Brojol ning dalan ora. Terus anake jenenge Suherlan. Apa? Kesusu lahir ning dalan. Asa tok cekeli ora nek mlotra. Mboten Pak. Lah jarike ngene-ngene. Ora apa-apa. Iya Karang yo. Ya, Ben. Wetenge tambah gedhe iki jarike tambah sesak. Nggih, mboten ditaleni mungkin wedine nek motrok niku lho Pak. Apa? Nameng ditaleni. Piye? Nameng ditaleni tok mboten stageni. Astagenmu ya cetha ora tok netke kuwi. Nek dinetke tenan anakmu nesu ning jero. Ki kok kamarku saya ciut to iki. Kamar ra iya jero kose nang jero. Sangang sasi. Nek ya ora mesti, Tru. Ana sing lahir 7 sasi iku ya tuwa. Ya jarine piyai sepuh tuwa. Nek lahir 8 sasi iki malah enom. Oh. Nek lahir 7 sasi iki tenan malah tuwa metu jebrot wis brengosen. Ya ora kok metu jebrot kok brengosen kok. Ora ngawur. Nembang apa, Mbak Orisa? Ingkang gayeng napa mboten Pak? Asma karemu suasanane men gayeng ya ditembangke sing gayeng. Heeh. Halo Bandung apa? Oh nggih niku enten gubuk asmara Pak. Hah? Gubuk asmara. Ya, kowe lha kowe iki meteng kok sapa gubuk iki ya ngapa? Lah niki lek dadi enten gubuk ya. Oh ya wis. Hah? Mboten. Oh, mula tak takoni kok ora tau ngaku. Saiki ketrucut dhewe kowe. Kok ora tau ngaku piye? Lah ya piye to nek saben bengi wis sasate. Juk wektune iki ya apa wis coba. Monggo anggere Orisa mulih sing lanang kerja. Sing lanang mulih kerja Orisa mangkat wayangan. Wis. Wektune ya apa kok iso kaya ngono kuwi? Ayo mbo, aja puno ning gubuk. Oh. Mampir saja. Nggih. Wis kene iki wae murah. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyar nyingkur Neno. lingasam yen
wis gedhe wis 7 sasi iki wis bocahe wis obah-obah terus Mas. Lelampahan kang wuri tresna tulus nadyan neng gubuk asmara ya yen liwat aku kelingan monggo ya Ki ubake sing ketir-ketir ki aku. Ha iya. Wis madeg gejejer wae meneng wae. Aning piye nek kebacut joget ki nek krungu gamelan kaya nyetrum dhewe ya. Nggih, nyetrum e. Kudu obah. Hah? Kudu obah. Ora usah obah wis. Heeh. Pokoke kowe ki siji aja obah, loro aja turu mengkurep. Kok disenggol sikile ro bojomu iso mubeng kaya rolet kae. Sakniki malah ken senam ya, Pak. Senam hamil nih kan lho. Ah iya penting kuwi nggo kelancaran perlahiran. Perlahiran. Nah, Perlahiran. Kelahiran iya krungumu apa? Persalinan. Ayu ning kupinge semper. Ha mergane kelahiran kuwi penting kuwi. Dadi nganggo guling barang kae didengeng-dengengke. Satu, ambil napas ngono kuwi. Kuwi wong meteng-meteng ya ana sename. Oh. Nggih, enten. Terus
bali munggah. Nggih. Alon-alon. Kurang ngelok nglumpati kacang. Tememplek mana. Anu terus ya sapa jenenge? Senengane. Bagong ini omong waton. Eneng pamundutan tru. Ya, diaturake Gong, ora usah kuwatir. Engko tak wacake engko ndak dikira lumantar stream anu WA. Oh iya. Kula Mas Sugiono Jakarta. Oh iya. Nonton bareng streaming Kisena. Matur sembah nuwun sampun dipun sebut nami kula wau Limbuan. Ya. Nyuwun lagu nderek kemawon nyekar Mbak Tatin. Well. Kae lho dislewah sithik. Kae Mas Sugiono kae. Kae nyambut gawe ning Polda. Pol Daratan. Ayo, kowe nyanyi Tin. Ya, Iki disuwuni ndak? Engko gelok penggali. heeh. Tin, Kula Pak. gek menyat Menyat melih. budek to kowe iki saiki. Mboten nek kula ngenten nek duduk. Duduk apa nyambut gawe kok keset. Sengit aku. Sok cantik kowe. Yo ben kan cantik kok ngopo. Dunek-uneke mimin. Sok cantik kowe ya. Kapokmu kapan kowe? Ayo karo Elisa ya. Asa, Ayo. Ora apa-apa men. nyatek sa. Iki anake sapa rong turu yah meneh iki jan. Kowe rumah saku kowe iki wonge cangkeme juweh. Lah napa ta? Ana wong delok bocah iki malah justru anu lho kebanggaan bagi awake dhewe. Cah sik yaine iki sing seneng delok wayang iki luar biasa. Oh. Lah nggih. Ngono. Sesuk rasa sekolah ya, Dik. Loh. Ya sekolah sing sregep nek seneng wayang ya belajar wayang. Belajar iki ora kudu dadi dalang kok. Ngerti tokoh-tokoh wayang itu sudah luar biasa. Karena tokoh-tokoh wayang itu iso ditulat budi pekertine lan kelakuane. Oh, ngono. Kabeh tokoh iso, Pak. Kabeh tokoh wayang iso. Iso. Pamane Citraksi ngono apa? Sing iso dipatuladani apa? Citraksi ku le percaya diri lho. Citraksi ki percaya diri, arep dhek kalah ning tetep maju. Oh iya, yakin ya, Pak. Yakin, dadi kita harus yakin pada diri sendiri. Arep asline kalah, ning Citraksi tetep wani karo Antasena wani, ning asline kalah. Ning tetep percaya diri. Oh iya. Ngono lho. Oh iya. Kabeh iki ana sisi baike, sisi buruke. Ora meneng wae sok cantik. Ya ben lah aku jan cantik ngopo to kowe iri piye? Ya ora ngono. Jare Jare kowe kan lagi menggemaskan. omongan tak rungokke ngono lho. Ya rasa judes-judes rupane. Sing nek Sok cantik. ya ben ngopo to? Enggak terus iki. Emangnya kenapa? Ket mau selfie wae. Iya, Nek selfie yo selfie ning yo tanggane kon minggir ya Pak masalahe. Minggir dasmu. Iki selfie. Lah nutupi. Tak kon ngalih ben ketok ngono lho. Ngawur. Jenenge kuwi ora solidaritas. Ora solidaritas Ora blas. toleransi. Ya kan ben kena lampu kuwi ben ketok putih ngono lho karepku. Wong asine kantin kireng. Yo. Wis cengele barang ireng. Cengelmu kuwi. Iya. Ya bener. Ning ora anak Kyai Kulon Praga iki sik ireng ora cengele. Apa, Pak? Kyai Kulon Praga iki sik ireng mesti raine. Kok iso? Mangkat kerja ning kota Jogja, esuk mangkat rai kesorotan srengenge. Oh iya. Mulih sore, mulih ngulon rai Raine kesorotan srengenge. Kula nuwun sewu, pasuryane Kyai Kulon Praga iki anggere raine ireng Kulon Praga. Ha ta. Oh iya. Nek wong Bantul mesti niki separo. mangkat kerja saka wetan, kena kene bali kerja saka kulon Saka kena kulon. kene. Anggere wong Bantul ya ndek raine ireng separo. Iki wong Iki Bantul. Bantul. Iki contone. Ade wondo. Oh iya. Nek wong Wonosari cengele. Cengele wong Wonosari. Mangkat wong kerja ngulon ning kutha, sing kesorotan cengele. Mulai kerja munggah gunung cengele kesorotan. Dadi cengele anggere cengele biru. Kuwi wong Gunung Kidul. Cengele biru. Iya. Hanya iso dititeni ya, iso dititeni.
Nek Tatin kae ireng. Dhuwurane tok sik ireng mingan. Oh. Dhuwuran piye? Nggon bathuk maksude. Ngopo lho kepo? Ya ora apa-apa kok. Kepo, do kepo. Kepo ya apa? Kepo ki ingin tahu. Ingin tahu. Ingin piye lho? Sing nyoteng ya muni ingin nak piye. Ayo kuwi tegese memang auramu itu luar biasa. Nganti tukang syuting kowe wis lali le nginceng kok. Ingin tahu langsung. Anggere kowe sing nyanyi sus ra urusan arep nyuting sapa terserah sing penting ngematke Tatin. Ayo kuwi itu kamu harus bersyukur bahwa aura kamu itu membuat orang-orang iki pengen nyawang karo kowe. Ngono ya. Nek jane mongko nek preman, wah wis ora kalap didelok to. Ya ora. Ya mung mergo do kepencut le nyandang Jawa kuwi. Nek asline upama kon ngau kathok dawa ngono ki walah wis kathok dawa ketat, kaos ketat. Ting pecotot ora karu-karuan. Ya ora lah. Kok Lah iya. Ngadi salira ngadi bisana. oh iya bener. Gatel ya dikukur, Pak. Aja seru-seru ndak mlinyeh. Le ngukur. Apa tak aku ora krungu? Arep dikukurke. Wo. Ayo Sa. Sapa aku sih, Kek? Ya. Iya. Ya. Ah ngono kuwi nek nyempaluki pisan ditanggapi. Dek rumangsa terus kaya bintang tamu, karepe arep nyempaluki terus. Mula nengke wae. Memanismu hangu jiwa Agawe rujiting Yo Tatin. cantik. Kowe muni piye mau? Ayo Tot, sok cantik. Tot jenenge Tatin kok. Oh, nggak tahu. Dia update ada fans club tuh namanya Tatin Titot Fans Club. Wow. Jadi fans club Pak Tatin Mulane kok Titot. jeneng kowe ngerti ra mergo apa dijenengi Titot? Merkene Kuwi daging sing mburi kuwi. Nek dipejet suarane mak tetot. aku kayak jajan ya, Mbak. Muni yo. Gatot. Jarene. Ini enggak untuk dipegang. Oh enggak. Terus Enggak. Dilihat aja. oh dilihat. Titot itu nama panggilan waktu kecil. Oh, Titot. Yo. Anggis muni bahasa Indonesia ya anggape kaya artis. Lah apa toh? Sirik lho. Artis film FTV kayak. Iya kan? Ini enak untuk dibikinkan. Ini sebenarnya ini Adalah untuk- nama Iya kita waktu sama-sama. kecil. Kita kalau siang itu harus minum teh gendul. Apa kang nadya Neno. upama munduta Rokmini. Rakmi Tertamtu tak turuti Ngibarat wong numpak
lumampah tanpa apa wi? Apa ta? Apa? Apa iki ngapae? Kak krungu apa suara ngono? Ayo mbok aku ora ngapa-ngapa kok. Wong sinden kok ngrungokke swara jaba-jaba. Mbak Tatin ki lagi sensitif karo Pak Seno. Ngapa? Mau mergo dionekke popote ngono abot ngono langsung gue barang langsung sensitif dia sedih. Langsung golek barang Pak, golek timbangan. Oh, ayo mulane kowe Makane gampang tersentuh, gampang kena ngono tak lho. kon kuru kok ngeyel. Ya besok lihat ya. Hah? Besok dilihat. Besok itu. Ya jangan besok. Nah, mulane iki wis aku wis ngacungi jempol kowe gelem berusaha. Kuru wis ngacungi jempol. Aku semelang nek panggunge miring mingan. Anggere kowe munggah krengket. Cilaka to. Aja lho Mbak, aja kurus Mbak. Mengko kowe ra sida menggemaskan. Kowe Ya. apik ngene iki wae. Lah kae cerewet terus ya. Cerewet dasmu. Yo. Karo dalang kok unekke cerewet. Ayo ming wong siji kuwi sing wae. Kualat wis do nang kowe, daging tumbuh wis mrukul. Loh, meni terus ta. Tak buktikan. Waduh. Jan aku cantik awas lu. Hah? Nek kowe aku mbayangke kowe kurui malah elek lho. Lah piye to